Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora sah. Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek upama urung iso nyeroyo Mas sapa Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Nggih, manggaken mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikan ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon jenengan. Ha iya. Apik lagune sakjane. Wis arep tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dek. Lah iya ta, tapi Keterucut, niku lek teng WA benten malih lho Pak Darat. Dek lintangi nyeluk aku wis lho. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ae ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe ya pengestoni Om. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng suntik. Wong suntik. Terna suntik ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ya Tang, akhire kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Iya sinyal ini. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Bapak jane ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo Ibu Negara. Kaya ini wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedhak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan Cahayu? Nah, inggih Kang Mas, Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah, Urung ya terus.
Terus ya. Aku diajar. Do dewa Jawata walas sono mring Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono mbang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita Nendi. ke mana ya? Kita nanti Aku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari loh neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan? Katakan. Ya. Jejer wonten Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung nganu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol ya, Pak. Yo. Umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. dintekke Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya Yo. bareng. Nyidam sari as Angel nek Luar bareng biasa. iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yo. Nggih. Pun Om. Nggih, pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun Wah, dipun. nggih ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku moga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah lek ra
ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho. Iya no. Kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Ha iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa ki muga nyawiji. Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan muga nyawiji apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh kadang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lima. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Aku wis melu sampeyan ya. Ayo. Ah, ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem-macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan lah iya. Nggih. Ora nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah, Sampean ora aku iki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki Kok ditanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Ah, Jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Loh, Ngomongi wae, wah. Belum tahu we. Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten Saestu. saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, kadang nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku nang Sesuk tak mau. terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara napa? Kowe iki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, Oh. saling mengerti. Wah, ayantil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno. Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Duduk, duduk. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso.
Dini ingin nindakaken loro jonggrang kan nindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu Dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir semoga sugeng midhangetaken tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye bedah? Hah? Sing bedah Bedah kan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya kojlok cah iki. Ya wis sakarepmu lah paton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Ha iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ku ya miyayeni badah kok ngundang jonggrang kok. Iya. Ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono meng. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Iya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Hah? Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong jonggrang cantike kaya ngene iki lho piye to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi. Tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Mbak. Heeh. Masakne lek ngano. Iya, kok capek si sapa jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo, yo. Mbak ewang ngono aku. baleni ya, meneh Mbak, apa iki? ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten
purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Oh iya wis. Ndor ayu kula mboten kula. Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih, adepi kula riyen. Lho, iki Ya ayo. Kena dinggo pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang nomban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Wangon aku ya, Ban ya. Wangon aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, nggih, Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing jijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara putri pripun, Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung untuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara putri. Nyuwun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten nate Sumingkir. Sumingkir. Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotrokke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten ngerti. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograk. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara aku? Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Ndara, Yen meng Ndara. apa, Mbak? Lah, Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Ban. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku. Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Kersono mau? Aku njaluk bebono, Ban. Wis. Njaluk Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ban?
Ban, selak esuk iki Kargo kene gek dibuka wae Ndara. Piye iki, Ban? Sebenarnya Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Ajenge bantung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digugah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo digugah, Ayo, Ndara. ayo nanti ki pitik. Kejak kosong Ndara. Bandung, waktumu wis entek. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng jeng Hitung jeng meneh, jeng Ndara. jeng jeng. Diitung meneh. Siji Ilustrasi, loro ilustrasi. telu 100 200 300 700 800 900 kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Iya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung pun saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak Roro- gawane Bali ya, Om. Tak gawane mulih. mengko ben nembang sik. Oh iya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang, kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kikik ngeranjuk muni ke. Kosek nganggo remote. Iya, di remote. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya. Iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora dadi kowe nembang. Loh. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Wis saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang jane wis tuwa banget. Walah, mila to, Om. Heeh. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya. Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Ya? Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Nggih, monggo Mas pengendang. Yo, Mas.
Ya, nak nduk lintang karo. Nggih, Om. Ya sawetara kowe bali mapan lungguh ya nak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya mak ya, wis jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang, Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus. Nah. Ayo Le, Gading, kene Le, munggah kene cah bagus. Enjing bidal gumuruh saking jroning raja angkung ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi harasa madangi jagat tumungop-mungopaning sapucak ing ukir marabak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun
Sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk Perembahan ngantos sumengkula nganggen kula nengga wonten sak jawane pagelaran negari Ngastina nyerantos paduka lajeng Wong Wirapun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra kok nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kosek ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh
kabeh Prabu Duryudana. Ngene dadi Prabu Duryudana kuwi kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih neng nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone. Mboten, lajeng pripun? Dene kandhange kuwi para Pandhawa. Oh, para Pandhawa. Lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit. Mungkinen ngluruk negara Ngamarta. Nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang. Para Pandhawa dipateni kabeh. Para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa. Anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis duwe putu. Kabeh kudu dipateni. Oh nggih, ngesoaken dawuh. Lajeng bidal kula benjang punapa ketang colok lintang sambung ngopor. Sambung ngopor anu obor. Ketang colok lintang sambung obor budal dina iki. Nggih, ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu punika. Solae budal wat wotrupe son kalero kalero iro butan eran ngomong koper alokor anggondo pacin setan priprayangan retampet buka kimpul sadane lekar simbol anak dolang
waduh, waduh. Waduh. Apa wis? Oh tadi cilik. Bosik. Aduh. Ya. Wah. nututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya Narangkono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sawa aku ya lagi ngrondani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku Kinen
ngluruk negara Ngamarta dadi Ngamarta dadi Karangabang. Bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh. Ngerti ya aku ki anak Pandhawa. Aku anake Bapa Werkudara. Loh, kowe kuwi isih getih Pandhawa? Ya isih anake kok. Walah, keparat. Ayo kowe gelem sumingkir apa ora? Nek ora gelem sumingkir, arep ngopo nek ora gelem sumingkir? Bakal tak tugel gulumu, tugeleng to nek iso. Kowe barang gelem lunga apa ora? Gelem bali nang negaramu apa ora? Ora gelem bali tak tendiang aja. Apa jenenge? Duh lali to ngontian. Apa jenenge? Apa? Tak tendang ora mencelat tigamu. Aja diundang Antasena babu arep ngopo kowe? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehno prakting lalis. Mbuh sapa mau jenengmu guru kenalan. Guri. Sirah. Yo, antem meneh.
Biar. Oh. Oh. Cocok tidak lihat lali yo Doi. Balik kira. Wah. Sopo Garut Kaca majure wah diar waduh waduh mat Wah. Sopo Antarja? Sopo? Aku Temenggung Warjo. Odan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.